acara apa nek to ki? Kena jotos. Walah dilarane asa tak temune lek mau. Ini ngadeg. Perkarane apa? Kok iso mbok jotos sing ndase? Salah nyenggol-nyenggol aku. Kok ya ngono nyenggol-nyenggol. Ora sengaja kesenggol. Ora sengaja lho, kowe iki ya ngono, kudune ya sing sabar. Kuwi lho. Lah kowe barang kuwi lho.
Lah kowe barang nyapu nyenggo. Kae lho. Lah kowe disenggol kudune ya piye ngono? Lah kok diampung sih kudune piye? Lah kowe kudune piye? Ya kowe barang yo. Lah kowe lagi melok pertama iso kaya ngono karo bosmu Mas ngono piye? Wes. Walah. Wiyo yo kalah no Hani. Lagi. Sasa. Karang wis ngene. Tangi. Mas, mbok kabar-kabar. Ngene. Yo to. Ngene lak diaturi. Lho, ngene iki yo kempes no dong. Yo kene. Sudah sini. Nah. Ayo, kita kasih. Artis. Kosek. Ini loh, ini kepengen foto sama kamu ini, no. Ini nih foto. Siapa? Guys, bentar, saya. Ini ket mau no, ngenteni no. Oh, ternyata terluka. Mana? Eskit kena jotosane Hani iki. Mari. Iya. Mari.